Ratu sugih mlegedhu sandangane becik kok kupinge bosok. Jaya Mardawa. Jaya Mardawa. Weh, wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Kowe iki Maradaya kok micek. Nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndarawati piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalendra Ndarawati. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Ayo Kakek. Kakek, newani bandanen. Newani bandanen Kyai Prabu Kresna. Kowe aja kok bakal mbondo karo Kyai Prabu Ndarawati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu boko kowe. Eblis banget. Paras main kancananan Baladewa kok warai. Ayo. Ayo kene maju tanding karo. Al-Fatihah Kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Busana maneka warna Puspiteng Udyana Myang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Narawata Obro Prabanya kang sumerat kenyaring tejo laliwaran lir laji siring tadet wimbo kekanda mrek ingin katiuping maruta maruta
sabaran mangambar pongas niwangsup menawa dinwing ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubanara ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa ayo ndadekake gugup gagap sira Kakang Pati Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa lho niki diwaji sesembahan kula pengayoman kula ing Madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati wonten sabda pangandika paduka amijidating abdipun Udawa kepareng kula cemadhong dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhing Ndarawati Kakang Pati Udawa iya kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi bakal wakil ingsun maranata tata ragiting negara Ndarawati Kakang Pati Udawa mara diake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti ing karembit Kakang Pati Udawa menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe nguciwani para kawula sami sayek saka kapiyakar luhuring nusa bangsa duwe negaring Ndarawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegeladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna sesembahan kula ing Ndarawati Kakang Pati Udawa pakaryaning utama tindakna selawase lan prayogakna ngira ngadhep ana ing ngarsaning ingsun Kakang Pati Udawa sampun boten kirang prayogi pisawanipun ing abdi kepatihan namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ing abdi kunjuk Sandapada paduka Gusti kula ing Ndarawati sesembahan kula Kakang Pati Udawa ndak tampa tiba sepadha-padha tatanen sanggan ingkang padha anggantung seba jeneng ingsun diombabarake wigati ning pasewakan Kakang Pati Udawa. Lho iki. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Sembahan kula sinuwun Prabu Ndarawati. Nun mangke Kaka Prabu. Dereng sawetawis dang ora wujeng ngandika Kanjeng Kaka Prabu ing Mandura. Rayi para ing Ndarawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk Sandapada paduka Kanjeng Kaka Prabu. Kaka Prabu Baladewa. Sesembahan kula Kaka Prabu ing Mandura. Jagat wasisaning Ubanara wayah Bathara jagat Padhe Indra Jaladewaku. Ya. Yayi Prabu. Ngaturake pasegan tumraping pun Kakang wis tak tambah karya bombong birawaning penggalipun Kakang. Ora liwat kosok balinipun Kakang kepareng ngaturake pudyastawaning pun Kakang Tampanana Kresna. Kula pundhingga jimat paribet dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jeng ngandika lenggah Kaka Prabu. Ya, Yai Prabu. Kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing praja Ndarawati dina samengko iki. Yai Prabu Ndawaraka. Nuna mit pasang kaliman tabi tinebena ing ladone Demawa ing tawang tuwang po. Nadyan ingkang putra pun Samba kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sandapada paduka Kanjeng Prabu Mandura. Anak hanung hanindita bocah mursid. Bisa mikul dhuwur mendhet jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababar dadi pakarti. Samba, ya. Ndak tampa ngabekti kelawan wakmu ing Mandura. Pangestuning wong tuwa Tampanana Kusuma Wilatmaka. Kula pundhingga jimat paripé dayana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jeng andika lenggah Kanjeng Prabu. Ya, Samba kaya wis ora kurang kepenak.
Prabdaning wong tuamu ing Mandura ning Praja Indrawati dina samu iki. Anakku lanang Samba. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi garep berujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Mandura sesembahan kula. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki ndak tampa. Siading ngabektaripun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tambanana Wresniwira. Kula pendhingga jimat paribik dayaran ing kasantosan. Mugi kasekecak nuanggen jengandika lenggah. Koko Prabu sembahan kula ing Mandura. Ya, Setyaki kaya wis ora kurang kepenak. Praptaku ana ing Praja Ndrawati. Nadyan ngabdi kepatihan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji ing Mandura. Sesembahan kula Tiyang Agung Baladewa kula ngaturaken sembah. Kakang Pati Udawa, nggih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen to peranganing para nayaka Punggawa Ndrawati padha atur bekti kalawan panjenengan ingsun. Luwe-luwe Yai Prabu Kresna ngaturke bekti kalawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging yen Kakang Udawa ngaturke bekti kalawan Baladewa sing gedhe pangapuramu. Yen to aku ora nampa marang bektine Kakang Udawa. Waduh. Lajeng kalepatan kula menapa diweji. Dene paduka mboten keparengan nampi dhateng sembah kula. Menapa kula nandhang kalepatan, menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa badhe kula sandhang, kula mboten badhe selak. Tartemtu badhe kula tampi kanthi lega, legawaning manahipun ing abdi kepatihan. Kakang Udawa wonten timbalan. Yen ditraju babakan umur kuwi sepuh Kakang Udawa dening wani Baladewa. Mongko Baladewa krasa lan isih ngrasakake nalika aku urip ana ing Widara Kandhang. Nalika semono aku mbok blowentah nganti ngerti olah tetanen, nganti ngerti nggone upakara kelawan Rajakaya. Kabeh mau saka panglonthing Kakang Udawa. Barang saiki Baladewa mukti ngawibawa Nyokrawati mbawa denda ning Praja Mandura. Aku ora bakal lali. Yen to kabeh mau Kakang Udawa melu anyembuh marang derajat pangkating Baladewa. Luwih-luwih nggonku iso dadi ratu ning Praja Mandura mau ya saka panyengkuyung ing Kakang Udawa. Mula ora ana jamak lumrahe. Yen to Kakang Udawa ingkang tinemu werda ngaturke sembah lawan Baladewa ingkang tinemu taruna. Mula sembahmu ora tak tampa ning kosok baline sembahe Baladewa Tambanana Udawa. Waduh, matur nuwun sinuwun. Mboten kanyono-nyono kula menika tasih ketingal tiyang. Nyatanipun panjenengan ngaturaken sembah dhateng kula. Persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu manahipun ing abdipun Udawa. Matur sembah nuwun. Lah dal. Ndekno ning omah diwaneni bojo awakku iki. Mugi kasekecak nuanggen jengandika lenggah diweji sembahan kula. Ya, Kakang Udawa. Wis ndak tampa sarta wis ora kurang kepenak praptaning Baladewa ning Praja Ndrawati. Koko Prabu. Sasamunipun lenggah ingkang langkung prayogi akarya kejut raos sing manahipun ingkang rayi Ndrawati. Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bilih kelenggahan menika paduka badhe kepareng rawuh. Saestu kula ndya ngarakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampihan paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Kajena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Kresna, kula wonten timbalan ngadhau. Pun Kakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene mengkono wiya sing pangandikaning Kyai Prabu Indrawati, kacihna gedhe nggonira bakal njunjung marang derajating pun Kakang. Nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake lawan pun Kakang. Sabab saka pangrasaning pun Kakang pendak-pendak pun Kakang sowan ning Praja Ndrawati tanpa beda Baladewa bali marang Praja Mandura. Malah sesuk mangsa kala lamun si adilan kula warga ana kalodhangan wektu ingkang mirunggan nedya tedhak marang Praja Mandura. Yai Prabu ilang ngojigo lawan Pekewuh Durgama Sangga Runggi. Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Koko Prabu. Dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya. Dene ndungkap angka loro praptaning pun Kakang ana ing Praja Ndrawati iki mau sayekti nuruti marang onenging penggaling pun Kakang.
ingkang wis watara lama ora pepanggihan kelawan sira Yayi Ndrawati. Rasa kangen ingkang tan bangkit pinambeng anyurung marang pun Kakang daya-daya budal saka negara ing Mandura prapteng Projeng Ndrawati. Bareng pun Kakang ngancik laladan tapel wates negara ing Ndrawati. Wah, ladalah ora nyono babar pisan. Iki nandhakake lamun sira Yayi Prabu minangka dadi makutaning bangsa Ndrawati tansah sinengkuyung dening para kawula kedidik. Wis sakwarsa pun Kakang ora sowan ana Projeng Ndrawati, kaundhakaning Projeng Ndrawati ingkang tumpuk matikel-tikel kaya mengkono. Wiwit pun Kakang ngancik Utagara ingkang sakalangkung endah tinimbang warsa ingkang wis kepungkur kabeh dalan-dalan ingkang tumuju ana ing negara Ndrawati kabeh wis katon padhang kencar-kencar saking para kawula padha guyub rukun sayuk manunggal tetunggalan ngangkat marang derajating Nalindra Ndrawati sarta ngangkat marang derajating negaring Dwaraka. Wah, Kresna Blakasuta bareng pun Kakang weruh marang kanan negaring Ndrawati kaya mengkono mau penggaling pun Kakang tumuli ketukulan rasa meri. Ing atasipun Kakang kuwi tinemu kadang werda. Ing atasipun Kakang kuwi tinemu tuwa tinimbang siadi nanging bab olah kridaning mangreh kendalining praja jebul isih wasis Yayi Prabu Ndrawati tinimbanganipun Kakang. Mula Kang saka kuwi Yayi. Apa ta sababe lan jalaran sing kepiye? Sarta kanthi sangu kaya ngapa? Siadi mangreh negara Ndrawati bisa becik sartane negara katon ayem tentrem nirbaya nirwikara tularna marang pun Kakang. Men Mandura saora-orane bisa padha madani marang tentreming negara Ndrawati. Sartane kawula uga padha tresna kelawan pun Kakang. Jagat masaning Bathara Wayahtra jagat. Menapa mboten naming lingsemi Kaka Prabu Paduka paring dawuh ing mekaten? Bose ngisini-sini bab apa? Sedaya para nayaka sami priksa bilih Paduka menika kadang kula werda. Nanging sabab menapa wiyos pangandika Paduka ing mekaten nyuwun wewarah dhateng ingkang rayi. Menika ateges Paduka Kanjeng Kaka Prabu menika ngasoraken derajat panjenengan piyambak. Menapa mboten nama lingsem? Bose wong angsu kawruh, wong udi ngelmu kuwi ora ana wirange tumrapun Kakang. Waton isih isa tumangkar penggaling pun Kakang, isih ngulir budi sarta pikiranipun Kakang isih nyandak. Nadyan tekan yuswa pira wae, wong kuwi diwajibake nggayuh marang undhaking kawruh, ngudi marang wuwuhing ngelmi. Mekaten Kaka Prabu, mangke sinengguh wonten ingkang sami nyebataken wonten kebon nusu gudel. Ya men. Sora-sora tak gagas. Dianggep kebon nusu gudel ya wis ben. Inggih Kaka Prabu. Sedaya menika estunipun Paduka sampun mangertos. Lho, ngerti piye? Kula caosi prisa. Ingkang raya anggenipun mangreh Praja Ndrawati saged kados mekaten menika. Estunipun boten singlar. Saking wewarah kawruhing kraton Kaka Prabu ingkang sampun sami dipun sinau sesarengan dhateng para nalindra ingkang badhe lenggah dampar. Menapa Kaka Prabu kemutan wewarah kawruhing kraton? Oh ya pun Kakang galingan. Dunalika pun Kakang bakal gumanti keprabaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa, tau tate nampa pangendikaning para sepuh. Yen to wong bakal dadi nalindra kuwi kudu nyekel marang wewarah kawruhing kraton. Lah menawi mekaten panjenengan sampun kemutan. Wis menika kedah dipun cakaken. Menawi kemutan lajeng menapa kemawon wewarah kawruhing kraton menika. Lah nek perkara kuwi aku lali. Kala wau paring pangandika tasih kemutan. Ming tembung wewarah kawruhing kraton wae pun Kakang sing eling. Nanging isine pun Kakang ora pati nggatekake. Wewarah kawruhing kraton menika wonten 9 perkawis. Cacahe ana 9, inggih. Setunggal wajibing ratu, angka 2 pengageming ratu, angka 3 pambeganing ratu, angka 50 labuhaning ratu, angka gangsal kekasihing ratu, 6 patraping ratu, 7 gegayuhaning ratu, 8 junjunganing ratu, 9 bandaning ratu. Wah edan. Ana 9 pirang-pirang kuwi? Inggih. Menika wonten werdinipun piyambak-piyambak. Sing nomor 1 wajibing ratu menika aja kendhat tansah
nglenggahi dhateng watak Hanata, Haniti, Hamariksa lan Hamisesa. Nata, Niti, Mriksa lan Misesa menika kedadipun tindakaken dening sadengahing para nalindra. Angga loro, pengageming ratu. Menika sampun ngantos tilar dhateng pakarti sama beda dana denda. Liripun sampun bancindhe banciladan. Aja kok dumeh kula warga sanak kadang mitra kawuh menawi lepat tumraping negari dipun paringi pangapura, nenek wong liya luput sithik dihukum ingkang awrat menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun. Oh iya, pun Kakang ngerti. Angka 3 inggih menika pambeganing ratu. Sipating ratu kudu bisa hamong, hamut, hamengku miwah hamangkat. Hamong, hamut, hamengku lan hamangkat. Inggih, angka 51 labaning ratu. Ana tepana ber budi bawalaksana, animpuna ing ngaguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu, tumindak adil, bener, sentosa lan wibawa. Sabanjure angka 6 patraping ratu nglenggawana watak lan tumindak wicaksana, wiwaha, wisuda tuwin wiguna. Angka 7 gegayuhaning ratu, mersudi mrih hayu, hayem, hayom lan hangayani. 8 junjunganing ratu, murih jejeg adeging praja, katentremaning kawula, sambung memitran liyan praja lan kerukunaning bebrayan agung. Menika dados kewajibaning nalindra. Ingkang pungkasan bandaning ratu. Bandaning ratu kuwi apa? Nalindra kedah darbe kasekten, kesabaran, kawaskitan lan kapinteran. Oh iya. Songo kuwi mau. Inggih. Menawi sang praes menika dipun tindakaken tartemtu negari badhe ayem tuwin tentrem. Yo, Yayi, ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene Syadi wis ora ketang sithik nularake kawruh tumrapun Kakang. Kasinggihan mekaten. Ya, ingkang sabanjure Kresna. Ingkang luwih wigatipun Kakang bakal nyatakake marang pekabaran ingkang wis binetombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Perkawis menapa Koko Prabu? Apa kabar iki pancen kepara nyata? Apa mung kandhek tekan pekabaran? Pawartos menapa? Ya, Kresna. Arada maju nggonku bakal sowan aja nganti dina dungkap. Panampaning Syadi tumrap aturing pun Kakang lawan sira Yayi Prabu Ndarawati. Kula sumanggaaken Koko Prabu Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Hendra ingkang Usitorum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya maweh raras retnaning driya pawartos menapa Koko Prabu kepareng mbabarana dhateng Raying Ndarawati. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Janjane perkara iki wis bola-bali pun Kakang ngawruhi. Lan bola-bali pun Kakang nyatakake apan kepara nyata. Ning kok wangune?
Ora rumangsa kapok nanging pendak-pendak tansah dibaleni. Inggih, perkawis menapa Koko Prabu? Apa pancen kepara nyata? Wis ana sak candra tangklungguhane dina samengko iki, aku entuk pelapuraning emban saka Madukara. Utusaning Wara Sembadra. Yen to wektu dina iki Janaka lunga saka kasatriyaning Madukara. Kabar mau pancen kepara nyata apa mung kandhek tekan pekabaran? Yen pancen kepara nyata, tegese pun Kakang lawan Siadi, daya-daya budidaya. Piye carane supaya awak dhewe iso manggihake kelawan Si Arjuna? Tumulu dikanthi bali marang kasatriyan Madukara. Sabab mesakake kelawan lara ireng ya Sembadra, ya Bratajaya ingkang tansah ditinggal terus karo si Janaka. Nanging yen to kabar mawung kandhek ana ing pangucap, tegese ya wis pun Kakang ora bakal tumindak apa-apa lan yen wis kepara Janaka bali marang kasatriyan Madukara. Pun Kakang cukup nggone nambani kangening pun Kakang lawan Siadi, pun Kakang nyuwun pamit bali marang negara ing Mandura. Mula kang sangka kuwi pawarta iki mau pun Kakang kepengin nyatakake. Apa pancen kepara nyata apa mung kandhek ana ing pekabaran? Nuwun sewu Koko Prabu. Estunipun boten namung Paduka ingkang nampi atur pelaporanipun Mban Madukara. Nanging ingkang rayugi mekaten ugi kula nampi dhateng aturipun utusanipun Bratajaya inggih pun Sembadra ingkang sampun sawetawis wekdal sowan dhateng negaring Ndarawati. Tumuli matur dhateng raying Ndarawati bilih dinten sakmangke Arjuna panci kesah saking Madukara. Mongko sampun setunggal candra menika boten kundur wonten ing kasatriyan. Miwah boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Menika Koko Prabu ateges pawarta ingkang sampun kula tampi menika kala wau kepara saestu inggih kepara nyata. Lah rada apa? Kenging menapa Paduka lajeng gadhahi loga ing kados mekaten? Lho, ora perkara nggon kuwi. Nyatanipun Janaka menika sampun wungsal wangsul tur menika sampun dados pambeganipun Arjuna. Janaka menika satriya nglana Koko Prabu. Awis-awis mapan wonten ing kasatriyan nanging pendak-pendak tansah mlebet lenging wana minggah gunung tuwin anasak karang pradesat. Nanging Paduka sampun kuwatos bilih Arjuna nggadahi sloga ing kados mekaten menika adat sabenipun Janaka menika nggayuh kanugrahan. Janaka menika nggayuh kanikmataning gesang. Wonten ugi sami mestani tigang perkawis ingkang andadosaken Janaka menika wantun nilar kasatriyan. Telung perkara sing padha ndadekake Janaka ninggal kasatriyan kuwi apa? Setunggal Wiku-Aldaka, angka kalih Payo-payo katemping Samirana, angka 3 Kenya Jinatukrama. Wiku-Aldaka ki tegese piye? Wiku-Aldaka menika tegesipun menawi wonten Brahmana ingkang wasis, Brahmana ingkang pinter. Ngelmunipun inggil, Janaka mboten nate kantun badhe anecep ngelmunipun pendhita menika kala wau ngantos tuntas. Tegesipun dados siswanipun pendhita kala wau tumuli nilar kasatriyan Madukara. Wiku-Aldaka. Inggih, Wiku-Aldaka. Sing angka 2. Payo-payo katemping Samirana. Menawi wonten negari ingkang ketekan parang muka, Janaka menika nggadahi kewajiban nyingkiraken parang muka menika kala wau nadyan boten dipun suwun dhateng ingkang kawogan. Netepi dhateng darmaning satriya amargi tumrap kula darmaning satriya menika mboten kok memayu hayuning negari tok nanging kedah memayu hayuning jagat babar katentremaning jagat sawigung menika kewajibanipun satriya. Yo. Wong ngudi ngelmu necep marang ilmuning Brahmana kuwi apik. Wong bebantu marang botripoting wong liya kuwi apik. Lah saiki aku tak takon. Sing pungkasan Kenya Jinatukrama kuwi tegese piye? Kenya Jinatukrama menika tegesipun menawi wonten salah satunggiling negari utawi jagat menika wonten thukulipun inggih menika wanita ingkang sulistya ing warni. Janaka menika mboten nate kantun tansah kepengin handarbeni dhateng wanita kala wau Koko Prabu. Lah iki sing aku ora seneng ning sing pungkasan iki. Sing aku ora patiya mathuk, aku ora patiya gathuk karo watake Janaka ya sing pungkasan iki. Lho, ngerti to Janaka kuwi wis duwe bojo, ya kuwi Wara Sembadra. Ning pendak-pendak lunga saka kasatriyan Madukara, bali mesti wis nggawa wong wadon, bali mesti wis nggawa wong wedok. Kuwi sing Janaka aku ora patiya cocok watake. Mongko
nadan dikaya ngapa Sembadra ki wong nrima, Sembadra ki wong sabar. Ning jroning segara iso dijajaki nanging atine wong sapa sing ngerti. Iso uga atine Sembadra nangis merga pokal gawene Janaka. Inggih Kaka Prabu, namung menika sampun dados watak. Lho, watak ki ra ya iso diowahi to. Watak ki ra ya iso diowahi. Ora kok ming pawadan watak isane owah yen wis tekaning pati. Ngono kuwi jenenge ora ketemu ngakal, ora klebu nalar. Yen Janaka netepi jiwaning kasatriyan lan Janaka ki wis rumangsa duwe bojo. Tekan kono-kono aja sok seneng garwa kalah sawijining wanita. Yen nganti Sembadra ngerti, Sembadra ora apa-apa. Ning sapa sing ngerti marang atine Sembadra aku tak takon karo kowe. Inggih Kaka Prabu. Inggih nyumanggaken kula mboten saged matur. Lah kuwi mula to mula Yai. Aku mbiyen wis ndesek lawan sira Yayi Prabu Ndarawati, Sembadra didhawuhke karo Burisrawa kuwi malah tentrem. Arep Burisrawa kuwi wong agal, growal-growal, wong kasar kaya ngono. Ning tak kira Sembadra luwih gemati karo bojo tinimbane Janaka. Saiki keteman ana tetembungan duwe bojo bagus ning gerus kuwi saiki keteman. Lara atine Wara Sembadra mergo duwe bojo Janaka. Ning biyen nek kowe manut karo pun Kakang, Janaka tak rak utawa Sembadra tak rabek karo Burisrawa, tak kira nggone mangun bale wisma tentrem, ayem. Burisrawa dasare ora bakal raben, wong dasare Burisrawa ki ya elek. Sapa sing arep gelem karo Burisrawa? Mula wong duwe bojo bagus karo wong duwe bojo elek itu merapaku. Apik nek duwe bojo elek, gumantung atine. Sing ditonton atine, aja kok blegere, aja kok laire, ning batine. Inggih. Lakar sedaya sampun kelampah badhe dipun menapakaken malih. Menawi ngantos mangke dipun pisahaken bebrayanipun Janaka kaliyan Sembadra, menika mangke mboten prayogi. Lho lah ya kuwi pun Kakang ya ming bangane ora matur kesaning sira Yayi. Penemunipun Kakang biyen mbok tampik ning ya wis. Sing jeneng ana tetembungan sega wis dadi jeneng, ora bakal boleh dadi sega meneh. Kabeh wis lakon, mbok menawa iki dadi dalane Wara Sembadra nggone urip kelawan Si Arjuna. Ya mung ngene Yai. Saka tumrapun Kakang, penemunipun Kakang, bab perkara kaning Janaka iki aja mbok gawe sepele. Mula Kang saka kuwi dina samengko pramtanipun Kakang ning Praja Ndarawati yen iso nganti kelawan sira Yayi Ndarawati, ayo bebarengan ngupaya menyang dilunaning Janaka. Aja nganti kesuwen Sembadra ngene mapan ana kasatriyan Madukara ijen tanpa ruwang. Mung karo para garwa-garwa liyane. Digoleki menyang dilunaning Janaka. Yen wis ketemu diaturi supaya kondur marang kasatriyan Madukara. Dene Janaka berguguk utawa waton ora gelem bali, sira Yayi rasah melu-melu. Mengko pun Kakang dhewe ingkang bakal meksa kelawan kadangku Yayi Madukara. Sigra-sigra yen permana kanca sigra raket nambang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kurore kakiri-kiri Ronanggono magawiya gelar Sidhemadaning Pasewakan Agung nalika semanten gumarenggeng pangandikaning nata ing Mandura Prabu Baladewa angebaki madyaning datur ing Praja Ndarawati. Sedaya samya tumungkuling kesma jrih kelawan wisesaning nata ing Mandura Prabu Baladewa. Nadyan nata ing Ndarawati namung sakedhap anggenipun paring pangandikan. Jalaning batos bingung midhanget sabdanipun ngroko ing Mandura. Melonggahi kanyu pinangka wardu kanyut ujane weganten wardu jana mangecok nang durung abang idul-dul manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa takeping mriko sebar bonamo apa to kang dadi darunane. Ora ana macan ora kang gajah medha saka wandilan. Kejawi namung wonten sawanipun Alindra gagah pideksa ingkang wantun mancat poncane timinggah Datulaya. Galea
kaya barong nganti nanggap akarya geger kang samya mulat mangro bae para kawula kanca pihak ana daya minggir njaluk dalan jagat waisaning Bathara Wayaptara jagat Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling nalindra ingkang sowan ngabiyantara wonten ing Projeng Ndarawati mongko kula dereng nate wanuh menapa menika sumitranipun paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura aja ngawur-gawur Yai Yunadyan dikepiyokna wae pun kakang kuwi ora nate sambung kelawan Nalindra Manca Praja ayake Ratu Sugih mlegedhu iki inggih ketawisipun kados pundi sawangen sandhangane sarwate ting glebyar mawa kencana jamrut hergeni Mas Mutiara wah edan ing atase ratu kok senengane pamer kaya ngene iki tangan drijine 10 dinggoni ali-ali kabeh inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu Yayi wonten dawuh tumuli timbalana apa wigatine dene ana Nalindra sowan mongko tanpa tinimbalan yen pancen niyate becik Yai Prabu kudu nglungguhi bawa leksana nanging yen mung arep gawe geger mbebudhek banyu bening katentremaning Projeng Ndarawati aja melu-melu pun kakang dhewe kang bakal mundurke ratu iki Koko Prabu lenggah ingkang prayogi ya Kresna Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti sepisan menika kula wanuh Kisana menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi Kisana Kisana keparenga kula tumambuh Koko Prabu piye kula dangu kok ngendelke mawon lho lak mbok menawa si Adi nggone dangu kurang seru mbok menawa kurang seru nggone si Adi dangu marang Nalindra iki kurang ngerti sarta ora krungu merga kupinge ya ditretes sinten semono akeh inggih Koko Prabu rada seru Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana Ki panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu nggih menawi mripatipun mendonong nanging kok mboten ngertos dipun dangu walah cilaka iki Setyaki wonten dawuh ana dayohe rada budhek sajae mbok menawi mekaten dipun jawil kemawon mbok menawi sarana dipun jawil saged mireng yo tulak jawil Setyaki ih kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu nggih wae wonten dawuh wah tenan kok wonten dawuh sinuwun kowe didangu Ratu Ndarawati didangu jenengmu sapa lan asalmu saka ngendi wah ora usah guyu diwangsuli sik oh iki Kisana sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun alah menawi paduka dangu kalian kula nggih pangestunipun kula sowan mriki piyambakan kemawon sinuwun Koko Prabu piye kok mboten gathuk lah wangsulane piye? Kula dangu naminipun asmanipun sinten, jejulukipun sinten, saking pundi kok ngendikanipun piyambakan kemawon. Iki wonten dawuh. Jenengmu, jeneng. Nun, jeneng. Oh, nami. Ayo. Karo nggonmu, omahmu ngendi? Negari kula. Lah, wis ke matura. Nun amit pasang kali mantabe tinebene nglodoni demawing tawang tuwang. Menawi paduka sinuwun dangu kalian kula wingking saking negari Kandaswari. Negari Kandaswari. Nggih. Kula pun Prabu inggih menika Jaka Mardapa. Jaka Mardapa kasinggihan panjenengan ingkang lenggah wonten negari Kandaswari. Sanes. Lho. Lajeng
Kula menika andhanipun Kanjeng Koko Prabu inggih menika Sastra Mardapa. Kula pun Jaka utawi Jaya Mardapa. Oh, Rayinata. Nggih, Rayinata. Wingking saking negari Kandaswari. Sanes. Saking pundi? Saking Kandaswari. Koko Prabu. Piye? Mbok panjenengan mriki kula tak mriku. Lho kok kowe kene jalan piye? Kula sampun mboten saged matur kanthi swara menika sajaipun pancen nuwun sewu radi mboten mireng. Engko aku sing nyambung rembug. Oh inggih. Lajeng wigatosipun menapa dene paduka rawuh wonten negaring Ndarawati? Estunipun wale-wale menapa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih sampun kula tampi. Lan lampah kula wilujeng. Inggih, syukur menawi mekaten kula nderek bingah. Menapa para saestu kula menika sowan dhateng negaring Ndarawati. Inggih, mriki menika negari Ndarawati. Menawi ngaten panjenengan menika ingkang jejuluk Prabu Kresna. Inggih. Kula Prabu Kresna. Lho. Lah lajeng sampeyan sinten? Lah wonten dawuh, rungokke. Kowe mau takon negara Ndarawati ya kene iki negara Ndarawati. Kowe takon sing jeneng Prabu Kresna, asmane Prabu Kresna Nalendra Ndarawati, kuwi sing jejuluk Prabu Kresna. Wah. Salah tampi. Inggih lajeng kersanipun menapa rawuh mriki? Ha inggih. Estunipun anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat. Ngupadi wonten pundi dunungipun negari Ndarawati menika dinten sakmangke sampun pinanggih. Negari Ndarawati sampun pinanggih lan kula sampun kasempatan sowan Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenengan? Inggih kula. Wah, edian. Persasat kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madu. Ing atasipun kula menika utusanipun Prabu Sastra Mardapa. Sowan dhateng negari Ndarawati batos kula ugi badhe nyatakaken ing atase Praja Ndarawati menika kondhang kalukeng rat anjayeng bawana nalendranipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu sinten tiyangipun ingkang boten kepengin sowan dhateng negari Ndarawati. Dinten sakmangke kula salah satunggiling titah ingkang nampi kanugrahan saged pinanggih kaliyan Nalendra Ndarawati ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, bombonging manah tanpa pepindhan. Bombonging manah kula tanpa pepindhan. Sinuwun saged paring pangestu dhateng kula supados saged pinardawa kamulyan kula. Inggih. Lajeng kersanipun menapa? Sareng kula pinggah wonten ing Datulaya. Kula dumugi wonten negari Ndarawati menika bingah manah kula tanpa pepindhan. Dene kula samangke saged pinanggih kaliyan Ratu Ndarawati ingkang wonten negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndarawati. Mboten ngomongaken para kawula Nayaka Punggawa. Nanging klebet kawula alit negari kula menika sedaya sami kedanan kaliyan Ratu Ndarawati. Wah. Kula menika mikir Ratu Ndarawati iki gagah pideksa godhek wok simbar jojo. Ning nyatanipun namung semanten tetek wiatek panjenengan. Menika benten kaliyan rantam maning manah kula. Ning boten napa-napa, sing wigati kula iso ketemu karo titis Sang Hyang Bathara Wisnu menika ateges kula sampun kaparingan kanugrahan. Inggih. Lajeng Kisanak sedya panjenengan menika menapa? Lho nuwun sewu. Inggih sami lenggah wonten mriki menika ugi sanak kadang panjenengan piyambak. Inggih. Koko Prabu wis ben mengke wae. Wah, nggih mangkel lak geceke ndase. Inggih Koko Prabu, kula aturi sabar. Inggih menika anak kula, Putra Ndarawati. Putra Ndarawati sinten? Inggih menika Raden Samba. Oh, ngaten to. Ha kula kinten nek Putra Ndarawati menika kondhangipun Raden Samba. Lho lah Inggih. Menika Samba. Nun. Samba. Inggih. Wah. Raden Samba menika bagusipun jagat menika sami ngundhangaken meh irip-iriban kaliyan satriya Madukara ingkang nami Raden Janaka menawi boten lepat. Inggih. Inggih.
Lan nuwun sewu ingkang lenggah wonten wingking menika sinten? Ingkang suwantenipun seru sanget menika sinten? Menika kadang kula Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Lho, mangke piye? Mangke piye? Kacariyos kondhang panjenengan menika nggadahi sedulur nami Prabu Baladewa. Lah inggih menika. Menika inggih. Oh, lah berarti ngaten ateges sederek panjenengan menika kalih. Aduh, Koko Prabu. Koko Prabu. Piye? Ditambah-tambahke Kyai Kresna. Raos kula sampun boten kiyat. Wis dipeksa atine. Tak omongi. Jenengmu mau sapa? Jaya Mardapa. Ah, Jaya Mardapa. Yen kowe arep tepung karo aku ya iki kadange Werda Kyai Prabu Kresna ing Mandura. Aku Baladewa. Baladewa? Ya. Walah. Ratu Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Negarinipun boten nate ketekan mungsuh merga wedi karo Prabu Baladewa. Biya. Samangke kula sabet-sabet jagung lan panjenengan menika kanugrahan tumraping kula. Sembah bekti kula kunjuk Prabu Baladewa. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, kudu seru ngono kuwi kok Kresna. Nyatane barang aku seru ya nyambung terus kok. Inggih. Lajeng wonten wingking menika piyantunipun alit menika Senopati Ndarawati inggih menika pun Setyaki. Nun Nah, satriya ing Garbaruji Raden Setyaki kadang kula taruna. Adine Kyai Prabu Kresna jenenge Setyaki, satriya Garbaruji. Wo, Raden Setyaki. Lah, rak tenan to. Kudu pancen kaya ngono kok kudune. Wah, Raden Setyaki, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Raden. Yo, tak tampa Prabu Jaya Mardapa. Nun, kok men gemremeng? Iki ora gemremeng wis ditampa sembahmu. Wah, matur nuwun. Lajeng wonten pingking piyambak menika sinten? Pati Ndarawati pun Udawa. Lho, jare cendhak. Kok dawa? Wah, jan. Pati Ndarawati jenenge Udawa. Oh, Pati Udawa. Ya, wah, Rekyana Pati, kula ngatur bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana. Lah, ngono kuwi Udawa. Wis bengok-bengok ya men. Ketekan ratu bosok kupinge ngene kok. Ora krungu dijak omongan ora krungu kok. Nek ora seru ora. Ah, nggih, panjenengan ngendika namung lirih Pati Udawa. Wedan ae. Wis seru kaya ngene isih dianggep lirih. Dipun prayogaken. Nggih, sampun prayogi. Prabu Jaya Mardapa wonten dawuh. Wonten wigatos menapa? Sowan wonten negaring Ndarawati. Nggih. Nadan paduka sinuwun dereng dangu wigatosipun menapa dene kula sowan. Nanging dinten samangke enggal-enggalan kemawon. Sabab kula sowan wonten negaring Ndarawati menika namung ngaturaken awala. Nawala saking Prabu Sastra Mardapa wonten ing Kandhaswari negari kula. Wondene nawala menika kala wau kula mboten mangertos isinipun menapa. Nawala menika kala wau kula mboten ngertos babagan menapa namung kula kakanthenan nawala supados katur sinuwun Prabu Ndarawati. Mila sinuwun. Monggo kula aturi nampi nawala menika mugi andadosna pangertosan bilih sinuwun Prabu Sastra Mardapa Ratu Gusti kula. Badhe matur menapa dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun lumantar nawala menika tumuli mugi katambiya diwaji. Kagiat risang kapirang urinangkul rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana ya ketu kang walang ati ya setu kang kudu gering ya setu kang nesing tias ing Yayi wonten dawuh Koko Prabu barang Siadi maos surasaning tulis jroning nawala lah kok katon rengu pasuryaning Siadi ning apa Kresna yen dikeparengake pun Kakang ya kepengin ngerti sining nawala saka Prabu Sastra Mardapa
Koko Prabu. Mugi andadosna ing kawuningan bilih surasaning tulis sak lebeting nawala menika kala wau. Bilih Prabu Sastra Mardapa nedya ngelar jajana bedah negaring Ndorowati, kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa. Lho. Piye? Piye kuwi mau? Surasaning tulis madyaning nawala Sang Prabu Sastra Mardapa badhe bedah negari Ndorowati lan kula kadhawan supados teluk wonten ngarsanipun Prabu Sastra Mardapa kok Prabu. Lho. Arep bedah Ndorowati? Inggih kasinggan mekaten. Wah, laguku karepe dhewe. Manus maning jajalan kertane bawna iblis lanat. Ngerti kaya ngene mos tak larak mau-mau menungso iki. Wis gawe bingung, gawe sesek ning dodo. Ratu sugih mlegedhu sandangane becik kok kupinge bosok. Jaya Mardawa. Jaya Mardawa. Weh, wonten dawuh. Wonten dawuh sinuwun. Kowe iki marang daya kok micek. Nyuwun pangapunten. Saben dinten piye campur sari. Kula nyuwun pangapunten sinuwun. Barengipun kowe tak kandhani. Kowe ngerti ora isining nawala iki mbok aturake marang Kyai Prabu Ndorowati. Kabedhah dada kula kapendheta manah kula mboten wantun weni surasaning nawala mergi kula ajrih kaliyan Sang Prabu Sastra Mardapa. Mila menawi dipun parengaken malah samangke kula badhe ngertos isining nawala menika menapa. Lek nomripanmu ganyana gobokmu. Isining nawala sing mbok aturake marang Kyai Prabu Ndorowati mau surasane pepundhenmu Prabu Sastra Mardapa mau arep ngelar jajan. Arep ngelar jajan. Lho, menapa nggen kula kirang nggen kok nggelar kloso kok teng mriki? Koko Prabu sabar lho, Koko Prabu sabar. Ora sabar tak jupaki cangkeme kit mau-mau. Setan ratatanan. Ngelar jajan. Ngelar jajan tegesipun mbedah negara Ndorowati. Kyai Prabu Kresna didhawuhi supaya nelok marang ngersaning Prabu Sastra Mardapa. Wah, padha karo ngilani dadaning wong Ndorowati. Ngiyas marang Nalendra ing Ndorowati, kowe ngerti ora? Yen to Nalendra Mandra Prabu Baladewa iki kadange werda Kyai Prabu Kresna ing Ndorowati. Aja kok ketekan mungsuh, sapa sing rasani Ndorowati elek, wae mesti tak luruk nggone. Tak jueng-jueng kuwandane. Lah kok dadi kowe wani bakal mbedah negara Ndorowati sumuk nyawamu pengen mudhar mruput kowe ya. Kula namung nindakaken wajib. Kula namung nindakaken wajib dene wonten menapa-menapa kula mboten tanggel. Malah sak mangke kula ngertos bilih isining nawala menika sinuwun Prabu Sastra Mardapa kepengin bedah negari Ndorowati. Malah menengeten keprasang Yogya katuju inginu. Babar pisan langkung prayogi menawi kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun sinuwun Prabu Ndorowati. Piye? Muni piye cangkemmu mau? Muni piye kowe? Iya, kula ingkang badhe ngaturaken bandanipun Nalendra Ndorowati. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Kowe arep ngaturke bandane Kyai Prabu Kresna? Iya. Ayo Kakek. Kakek, newani bandanen. Newani bandanen Kyai Prabu Kresna. Kowe aja kok bakal mbondo karo Kyai Prabu Ndorowati. Nadyan kowe lagi nyenggol pakulitane wae konangan Baladewa tak dublak tungkak cangkemmu boko kowe. Eblas banget. Paras maring kancanan Baladewa kok warai. Ayo kene maju tanding karo.
kahanggo sesumbar Lindho bumi konjeng kumalu dokuntur ketup Lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Togok wonten dawuh Bilung wonten dawuh Bos ora ngerti sangkan parane lah kok tinempune aku didugang karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa nganti gladran tiba ana sak jawining Datulaya tumuli aku mlayu ana ing kene ngawe karo kowe Gok nuwun sewu lah kok saged dados perkawis kados mekaten panjenengan dipun dugang dening Sinuwun Prabu Mandura aku ora ngerti perkarane mergo aku diutus dening Prabu Sasra Mardapa saka negara ing Kandhaswari ngaturake nawala ngendikaning Sinuwun Prabu Ndarawati yen to nawala mau nawala penantang tegese Sang Prabu Sasra Mardapa bakal nglar jajan mlengket negara Ndarawati karo negara ing Kandhaswari dadi murkaning Prabu Baladewa aku diunek-unekke entek amek kurang golek wungkasane tanpa taliwara aku didugang saka Datulaya walah dalah kaya dikilani dadaning Prabu Jayamardapa terus sasampunipun sampeyan dipun dugang kados mekaten niat sampeyan aku ora trima tantrimane nggebuk perang negara Ndarawati nuwun sewu sampeyan niku ming dhewe lho sampeyan niku piyambakan aja sok kewanen mengki ndak malah ora prayoga kedadeane Nata Mandura Prabu Baladewa niku Ratu Digdaya anane duka mesti eneng perkarane ya merga saka Sang Prabu Sasra Mardapa kepengin bedah negara Ndarawati ngirimke layang penantang lah niku dadi murkaning Prabu Baladewa niku wis memper sinuwun tur mesti sampeyan wangsulan karo Prabu Baladewa ya mesti wae aku wangsulan wong nyatane aku diunek-unekke aku ora ngerti kenthang ki mulo nglakon nek mungsuh Prabu Baladewa niku nek dunekke nek kepengin slamet meneng mawon dingkluk meneng ampun nyawang netrane Prabu Baladewa ah sampeyan wangsulan ya digajul tenan nganti kontak saka Datulaya niku men bejo biasane nek pun nesu tenan ratu wani bakal bedah negara Ndarawati gretel nenggala modar dina iki terus ngetokke nenggala saka epek-epek mak tlonong sampeyan dinyunyuk bathuk sampeyan tuk lebur awak sampeyan dadi awu wah Baladewa mula ampun sembrana terus saniki kula tak takon kok Prabu Sasra Mardapa arep mlengket negara Ndarawati arep bedah negara Ndarawati nuwun sewu arep Prabu Sasra Mardapa niku lagi kalukengrat lagi kuncara ning nek arep coba-coba bedah negara Ndarawati ngibarate kaya dene cecak nguntal bis kota cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge merga Ratu Ndarawati niku ora iso disepelekke nika titis Sang Hyang Bathara Wisnu ha kowe wis ngerti lah nek sampeyan ngerti ya aja pisan-pisan wani ajeng gebuk perang negara Ndarawati sami kemawon sampeyan niku sarah nyawa ora sah mungsuh Prabu Baladewa mungsuh Senopati Ndarawati sing jeneng Raden Sencaki niku sampeyan bali kari jeneng pangkate tambah Kyai Jayamardapa niku mengke ditulis teng watu neng kijing ngono to nggih ayo apa ora medeni ning ewadene sampeyan ngeyel anggih monggo diteruske lek mboten trima atine ngebuk perang negara Ndarawati kula sumanggake kula niki ming batur pangembating catur nuturi bendara nek diagem dene ora ya sudah apa boleh baut buat ngoten monggo majeng wonten ing negari Ndarawati dijajal nggih kena nek manut kali kula nek mengke sampeyan kerepotan mungsuh wong Ndarawati kula suwun mundur mawon nek sampeyan ngeyel kula ndak mengke kewuhan linggawa batang lho
Bathange sapa? Bathangmu kuwi. Gomongi kok ngeyel ora. Togok wonten dawuh. Bilung. Dawuh. Ning rasaku kaya ora trima. Aku kuwi ratu. Nadan aku andhaing Prabu Sasra Mardapa ning negaraku aku dikajeni, aku disembah. Neng kene dienggo pengewan-ewan. Tanpa taliwara ditendang karo Prabu Baladewa. Aku harus males ngudi tuwuh lara wirang. Rasaku iki. Nggih, monggo mawon. Ngatos-atos. Dongake aku iso males lara wirang Yoga. Nggih, kula dongake muga-muga Lepas parane jembara kubure. wah edan bilung ki omongane malah medeni. Sampeyan yo ngeyel kok monggo mawon. Nek mboten pitados mang ngrasake riyin mengki mang taren kalih kula mleh. Yo, deloke kaya ngapa? Jero cethek katidayaning wong Turawati kok. Nggih. Sita munggal paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan naglah kaya ndo mentang kaya gendewa bringose tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tampo kedhep soy Senopati Ndorowati satringgar buruji Raden Setyaki yo Wresni Wira, Tambak Yuda, Yuyudana, Bima Kunthing. Kuwi jenenge tanggamu wis jenengmu kabeh. Jenengku kabeh Edian. Prabu Jaya Martapa. Eneng waran. Baliyo matura karo Sinuwun Prabu Sasra Mardapa ing kandha swari. Yen pancen bakal niat mlengket negara Ndorowati medhah negara Ndorowati. Kelakon ngejeki negara Ndorowati lan ngukup pemerintahan negara Ndorowati watune iso nugel gulune Setyaki nyempal kuandane Senopati Ndorowati wapo yen ngono pancen wis diantepi karo wong Ndorowati bakal dikukuhi negara Ndorowati dasar para nyata Setyaki ene barat nadan aku ijen tanpa ruang nanging aku ora bakal mundur sejangkah mungsuh wong Ndorowati Kendhitayat mimang kadang dewa kowe Senopati Ndorowati lakon tak tugel gulumu tak sempal bebau kiwa telan tengenmu lakon aku ngukup negara Ndorowati rasaku kan bebangal neng kene ditengtokke kowe apa Setyaki sing tekaning pati tebak dadamu meruput nggon musuhan panguwasaning Gusti para maju tak nggo ganteng sirahmu keparat
Pripun? Kok kaya le gayeng? Gimana, Bos? Bilung kok cengengesan ngopo? Cengengesan mawon, nah sampean kandhani ngeyel. Ngeyel piye? Kula ora wis omong to. Ora rasa Prabu Baladewa sing methukke. Nek sampean mengke ketemu karo Sencaki niku wis remuk, nyatane ya tenan. Lho, kowe weruh? Weruh mawon. Lho, yen ngono kowe ndelok. Delok mawon. Kowe wong cendhik kok iso nyawang lehku gelut. Kula menek uwit e, Bos. Menek uwit. Menek uwit e. Wah. Sencaki diunekke Ratu Gustimu. Wani karo aku mruput nggon musuhan marang pawasane Gusti. Nggo gatheng ndasmu majwa. Ratu Gustimu lagi ancang-ancang sampluk nggon rai diel aku wis modar kowe aku. Ora kowe iki njagoni sapa e? Jakoni sing menang. Jakoni sing kalah kena tekor. Ha iya. Ah iya domongi kok. Sencaki diantem diek tiba aku wis aduh. Semelang aku gok. Tarik diantem jes joget. Sapa? Kuwi. Kuwi iki sapa? Sinuwun Prabu Jaya Mardapa kuwi entuk nduntang lagi ngetok sithik sampluk Sencaki pies klekar aku kon yo mudar candak meneh antem pies ngono isih dicandak Sencaki gejloke lemah diet diantel nggon sikil kuwi jek jengklet set pindhone nggon rai bres aku mudar kowe Aku jen krungu ana wong suarane muni mudar cilik banget mau kowe. nggih Edan kowe. Kowe mangan bayarku ning ora mbelani karo aku. Nggih wegah kalana. Nek menangan yo tak jagoni. Terus Bareng ngono terakhir Sencaki ketoke nesu. Candak rambuté Ratu Gustimu sedunke antem diel ning Sencaki mundur. Ngekeki kode karo Udawa. Pate Udawa. Pati Udawa mlayu brubut. Ratu Gustimu dibobrok jambak rambuté antil karo Pati Udawa. Ties. Kontal. Pati Udawa mundur. Aku pikirku sapa iki sing maju? Aku ana sing bengok-bengok. Ae ya. Sapa? Pragota. Praguta. Patih Mandura. Melu andil. Candak rambuté antil nggon jirabres terus guyu Pripun? Edian. Ora nyono nek arep dirubut telu aku. Meniku mboten ngrubut ning jenenge gotong royong. Meninggal rampung ngoten lho. Nek ora gotong royong ya ora rampung-rampung. sing nomor 2 mau sapa, Kok? Pati Udawa. Pati ngendi? Patih Ndarawati.
Wah, ngantem aku sak penake dhewe, tangane atose ra jamak-jamak. Iku nggegem watu kok. Men temanja. Pripun? Sencaki Udawa Praguta mawon sampeyan ora iso ngalahke. Napa malih nek nganti liyane mengke malah mboten prayoga kedadosane. Ayo. Gene kekuatanmu ming semono. Wani karo wong Ndrawati sing arep nggo pamer apa? Ayo, aja leren. Asat keringetmu suda karusanmu terus kaya piye? Rupak wani jembar wani. Siap omong meneng wae. Iki sapa iki? Iki sapa? Niku Pak Dene. Kok dene sapa to? Pak Dene sapa? Pak Dene nika nggih niki sing aja-ajoki. Supaya wani karo wong Ndrawati. Wong tuwa ora ngajari apik. Lung cangkemmu ngopo? Aku ora melu apa-apa kok Meneng wae nggo gayeng-gayeng. gayung-gayung kok nyongsarake kanca. Ayo kudu ngono ya carane. Siji kanca kudu lara-lara, loro kudu kewirangan. Kuwi gayeng-gayeng. Kapokmu kapan Udawa teka ya. Udawa iki nek wis nesu tanpa omongan langsung ngantem kok. Ngandel ora. Oh, malah melirik, antem meneh mawon. Modal. Balik ayo. Sing cangkeme mbot puthuk sirahe. Modal. Terus mlaku gleleng. Lho. Do pucet-pucet. Ku pancen apa? domong ora sawani wong Ndrawati ngeyel. Ngeyel senengane. Gawe nesune anu Ndrawati Pragoto. Ha iya. Ha iya. Antem wae modar kowe. Ngeyel kandhane. Ora muntul labrak dhewe. Labrak tenan kowe. Ora sembrono. Pragoto sepeleke. Pate Mandurae. Lho iki malah cangkeme madani tutuk mawon. Aku kok malah nggerongi to. Senenge aku. Pripun? Wah, edan. Digawe wirang karo wong-wong Ndrawati, Gok. Nuwun. Aku ndek pusaka. Pusaka napa? Siung pengapit. Weh. Duwe pusaka siung. Yo. Nek Sencaki maju nang ngarep aku tak cokot mati. Ulah ngene ndek siung ampuh. Mbok nggo gawe pipa mawon. Siung raja kok nggo gawe pipa ora. Rumangsane Sencaki maju, cokot mati. Iki tak nggo nyokot gajah kowe mati. Edian. Elok tenan siunge kuwi. Nek Sencaki maju, cokot mesti mati. Udawa sing maju, cokot mati. Pragoto sing maju, cokot mati. Bolot, cokot. Kodhok, Cok ora. Piye ming sak kodhoke gayeng to? Mosok ratu kon nyokot kodhok. Wah cokot tugel gulune kabeh wong Ndrawati kukup negara Ndrawati. Ngatos-atos sinuwun Prabu Jaya Mardhapa.